Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya yakin orang-orang yang asli Nahdlatul Ulama tidak pernah guncang atau canggung di setiap situasi dan keadaan. Ada satu pepatah mengatakan, Sababunalium Rijalunalgot. Pemuda kita saat ini adalah mereka-mereka yang disiapkan Allah untuk menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Maka tugas kita adalah NU terhadap NU, Nut Urip terhadap Nahdlatul Ulama. Kita jaga kiai, siap? Siap. Kita gundelan sarungi poro kiai. Artine apa? Nunut Mbah Hasyim Asy'ari melebu bareng-bareng wonten swarganing Gusti Allah. Tak elingno dulur, nek gandoli sarungi kiai ojo kenceng-kenceng. Engko ngarai sarungi mlo. Tak baleni male, nek gandoli sarungi kiai nek ngefan ojo kenceng-kenceng. Engko ngarai sarunge melorot, nek melorot male gondal gandul. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Nek ana kiai dawuh ngeten iki ojo nemen-nemen olehmu gandoli. Kiai ini diatur, engko jam sakmene kudu mari. Kudu mari, guru ngaji, cik ngeremo, kudu wongon. Sholallahu alaihi wasallam Muhammad. Margo kiai ki sandingi poro malaikat. Duduk sing jenenge ku mang aparat itu. Kiai sandingane poro malaikat sing nyandik. Monggo. Ora bakalan sodik mundur karoban mungsuh lamun mundur kahajur mumur. Sholala Sayyidina Muhammadin. Nek dadi macan ojo nok gone kandang, iku engko paling dadi sirkus. Nek wis dadi sirkus kon ketokane macan, tapi kon iku digawe dulinan. You understand? Dadi macan sing liar. Dadi macan. Ngerti yo? Sing Yai Khalil oleh ngandani anak buah. Le, iki engko meneh utawa mbet. Jogon serambi iki iki ngono katene ana macan sing wibowo. Para murite para santri padha njogo, wis pitung dina kok gak ana macane. Pak Khalil, terus panjenengan badhe wonten macan mriki. Lah pun di macan itu was konco-konco podon joko. Loh, kowe kok ora weruh. Sing nok gone serambi wingi iku mang tengok-tengok iku sapa? Loh niku lak Mbah Hasyim Asy'ari. Masya Allah, tepuk tangan. Dadi kiai ku biaini rahmah. Mata hatinya adalah mata hati kasih sayang. Mata hatinya itu adalah biaini rahmah, penuh welas asih. Nek wis penuh welas asih, ojo dianggap gemampang. Enak nang kono rek gampang. Ngene duwe tok e kaya papan dhewe. Ojo ngono. Ono walate. Walate
aku iki mung kernet e kiai. Aku mung kernet. Krian-krian, Sabtu-sabtu ngaji-ngaji. Nek sing nunuk nang ngene kuwi bakal insyaallah slamet. Aja ben Sabtu mari ngono karaoke-karaoke, menggo irono. Ngaji-ngaji terus mari ngono. Wah, Sabtu aman rek. Iki apa jari ati sampean apa jari batin panjenengan. Allah Sayyidina Umar iki termasuk singap padang pasir. Yo gandolono sing ra petok sampe pedot tapi ojo kenceng-kenceng. Bundelono tanganmu tancangan nanggone atine para kiai. Pesene Mbah Hasyim iku lak ngoten to nggih. Sasapane wong kabeh iki mang sing iku mang mengikuti dalan gunah Nahdlatul Ulama bakal bareng aku mlebu nang gone swarga. Atine para kiai ya menyalakan hati hubul waton minal iman. Artinya apa? Cinta tanah air iku sebagian daripada iman. Loh. Oh gak saiki NKRI ya gak mati. Kok terus sok kelambimu? Gaya ini cek dianggap rasa sok panasionalisme. Padahal nono perang Melayu. Buktikan bukan tengene klebete. Nak guna emblem, nak guna kelambi numpang, gak jargon, nak guna cangkem utang. Tapi hatimu templek, nolak betul cinta tanah air. Ya awakmu iku mang, pojokmu ni pasukan berani mati, gak seneng aku. Pasukan berani mati ni. Didi, aku pasukan berani mati. Nek mawakmu mati. Di medan perang nak kene kuno jelas kalau kuno rokok, lu kok sakit? Niat mati syahid, entak terang nomane. Iku kuno belum tentu melepuh nak kene suwargo. Kon wong satus duwe niat aku tak mati syahid ae. Aku tak mati syahid ae. Pikiranmu dadi lemah, jiwamu iku mang pesimis, jiwamu lemah. Akhirnya kon mati konyol nggone kuno. Kon lek mati malah berkurang balamu. Sing iku mang 100 mati 10 kok pikir syahid. Aku tak mati rek cek melok syahid. Syekh Nawawi iku sampe jelimet oleh menerangkan bahwasanya nek kon iku mang niat perang belok agamamu terus kone iku mang mati dalam keadaan belok agamamu iku mang iku sing jeneng mati syahid. Tapi kone niat mati syahid kon jenenge mati konyol. Kone iku mang perang yo wajib menang, paham? Titik-titik perang kok golek mati syahid, perang golek menang. Saiki perangnya nafsu. Aku rela menjadi tumbal demi panjenengan iki iso ngaji. Sholawat sinten Muhammad. Allahu akbar sampean santiasa untuk mempertahankan perahu kanjeng. Perahu kanjeng. Alhamdulillah. Mancing sampai anjing ku apian anjing apian baru kanjeng anjing kok mancing kenapa wedi-wedi aku nak kini sing ngongkon baru kanjeng loh berarti ku mang sing muni anjing ku berarti tawaduin teman kenemenan tawaduin kewan sing gampang mlebu sing gampang diulangi sing gampang mancing elmune
sing isok mangendus di visi diki bajakan ambek gak bajakan iku ngono anjing. Gila mboten. Nek narkoba iku lak jek ono ambune, becakno iki pil biasa ambek narkoba. Ya ala opo iki? Iki gak enak Malaysia iki. Mana visi dibacakan dan tidak. Manungsa gak ngerti, tapi kere. Salam Muhammad. Anjing. Mehmet-mehmet kene bala la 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 la. Iki menandakan apa? Ha, ngene iki. Kurang puas. Kurang puas oleh mangan. Oleh kurang puas oleh ngombe. Mancing belum tentu sampean ngambah ngelmu nih pas ngaji, tapi nek sampean anjing asu, ngerti asu? Aku sejati nih utusan ya, asu, aku bingung sampean ngaji nih no, tambahan kamu gendeng, mulai gendeng. Salalah istilah Muhammad saya tak tutup nih, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma alam tu minal jawab jawarihi mukallibin. Sak temene kere iku lho. Iku ngono sing gampang didiane daripada menungso. Kere. Iku sejati dadekno contoh nang gone Al-Qur'an. Mboten ten kene Ihya. Ten Al-Qur'an. Cuma diceritakno ten kene Ihya. Kita ada no contoh para kiai nek kon ngelmu iku kaya-kaya kere aja merasa keminter, merasa kurang puas. Apa kurang puas itu? Yo aja merasa awakmu keminter, aja merasa mumpuni, merasalah terus selalu merasa bodoh. Bab kiri iku tau anjingku bisa mengendus, bisa melihat mendeteksi sesuatu yang iku palsu ambek sing gak palsu. Lare sampean dadi santri ling serongi gak iso membedakan iku mang kiai ambek kiai. Kiai gua nak loro. Siji kiai temenan, temen loro kiai, kiaian. Surga ni yang nak loro. Sing situ emane, sing kiai gak temenan. Suwargo ni gumang, suwargo suwargoan. Sing kiai temenan, suwargo tenanan. Lah dungone kiai kiaian ambek kiai iku ya padha padange padha dungone dukun ambek kiai rek padha padange nek dukun iku dungone iku padange geni neraka tapi nek nek kiai dungone padange iku man nur ya Allah paham. Ngono kok sampean niku terus belajar saiki mulai katen dukun niku. Ngolahi mantra, mantra kinasih bareng. Sholala sidina Muhammad. Iku ngono ya tak awur ngono ya. Tak awur saking sampean nak gak ngerti iki apa bareng. Oh ngono cok viral ya ane. Lho, aku ngomong demi Allah tak awur. Ngosok kurang tahu. Tapi wong barang diawur wong diyakini iso dadi mandi ketan lo kantil. Iku nek kepin kantil temen wacane ya mefet ya kantilo ya mefet. Ya mefet ya mefet ya mefet. Wis kula nyuwun izin niki mantra kinase niki badhe kula amalaken. Putune ceweke didudun nang ngene meja delok ngene. Masyaallah. Lah kula dhewe kan katene engko arek iki wis pengpindho kula mriki mboten nenten mriki konangan kula. Lha iki kok Gusti wah
wah iki nggo ditolak gak penak. Tak wangi kopi itu bareng. Ngoten niku terus larine niku langsung kemandil. Kemandil. Bareng kemandil dijaluk wis dah montor. Wis kula kok sudah montor ngene iku. Lah kan ya apa gedung kantil. Niki sampean tolong sampean benggangaken ora iso. Ono iki lho nek mboten semerap niku matre. Ya wis wacan ya benggang ya benggang. Wis ngono iki saking yakine ya apa maneh ya wis ngoten niku. Innama baluhu kama salil kalbi. Intamil alhas atoru alhas. Artine orang yang bijak adalah orang yang tidak pernah mengejar-ngejar yaitu dunia, karena dunia ini tidak kekal. Orang yang bijak itu tidak pernah mengejar-ngejar dunia karena dunia ini tidak kekal. Justru orang awam iki selalu mengejar-mengejar dunia, padahal dunia ini adalah fana. Sasapane wong sing iku mang mengejar dunia, dunia. Saiki sampean ngejar kok duit. Duit sampean cekel ala dilu ae terus marun ucul nang ngene bakul rokok. Bakul rokok iku mang ucul nang ngene pasar, nang ngene pasar, nang ngene pabrik. Lah ngoten to. Iku sing sampean goleki bakal ilang. Aku tak gawe omah, tak kaya otot sing tinggi, sing kuat, supaya aku bisa berlindung di sana. Kalau gempa, aku tak berlindung di sini. Lah iki omah iku jarine sing kuat iku menjadikan asbab, menjadikan lantaran, menjadikan sebab dhewe iku mang berlindung, menjadi perlindung. Lagi ngono padha karo si sire. Loh, dadak sampean ngelu. Awake kreges-kreges. Wis kadung kebiasaan nek kreges-kreges ngelu terus marung nguntal bodho. Dadak dikei waras. Lah iki sing garai sampean iki engko nek sampean iku mang ndak sing ngelu awake krekes-krekes gak goleki Allah, paling goleki lho iki goleki potrek iki golek sing gak kekal. Justru sebetulnya potrek inilah hanyalah asbab sing gare warek, sing gare sampean iku mang terlepas dari dahaga iku ngono duduk banyu. Sejatine sing gawe ger rasa warek iku ngono mung Gusti Allah. Dunia itu masih Allah. Bucu, dunia ta dunia. Anak, dunia ta dunia. Langit, dunia ta dunia. Jabatan, dunia ta dunia. Duduk, gombal. Jabatan itu bila semari jadi cendela logo ni kuno, no paku. Baru nu cawai, baru nu ngingu meri, nu. Langu nu sih. Ngono nek nah, wis pas wae jabat gayane. Lah ngono to. Justru tak delok iku mang sing iso menyihir iku dudu wong sing ilmu-ilmu kakehan, sing ilmu-ilmu pati geni, sing ngene ojo duduk iku duduk. Tak oleh wis mek Gusti Allah. Temenan. Kalau kepengin iso nyihir, kepengin iso apa jenenge wong iku mang tunduk iku nek gak ro duduk sing iku mang poso ngalong, poso mendem, pati geni nek jurune omah ditutupi sampai poso mukti gak. Ternyata duwe iku bisa menyihir. Cangkeme langsung kelakep ngono. Yo, goyo. Lha sampean saiki nggawa keris semar nggone nggone warung ya, jarine keris kuwi kewibawaan. Jegere wong cek iku mang pengasihan. Tapi gak nggawa duit blas. Maru ambek kancamu sing nggawa duit iki mengkapangane gak usah akeh. 1000 ngono nang warung. Lah gagan sing nggawa duit.
mari ngono sampe gelem bener dijak ambek koncone. Koncone mbuh-mbung, ayo mbuh sampean nak. Ya, gak ada. Salah pakane duwe. Ngono. Lah ngono kok terus marno jarene keris sing isok kuwi bawaan, jangan ora. Aja-aja. Duwe sak sejatinya iku sing isok menyihir. Salam Muhammad. Dari sapa kaleng oleh duit oleh, tapi nek oleh duit ojo kemandhe lah gak oleh duit ya. Kancamu jak nang warung, ngono seduluran, ayo to ngono kok makan duit e. Wis ta lah, beres. Ngono nek ngono, meneh aku nek mari mbayari mesti kandhani. Meneh aku to kan bayar. Ojo ngono wis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Mangane kiai ku ono sing khoso. Kiai ku ono sing khos, ono sing temen, ono sing iku mang khusus. Sing khusus iki bisa iku mang diwali nang Gusti Allah. Sing biasa diwali nang Gusti Allah iku potongane wis kok. Biasa. Gak surbanan sampe klembret tutuk lemah mboten. Wis kira-kira ya wis kaya Gusti ngene iki lah. Iku kaya ngono umpama ngono. Aku menghormati dirimu rek iki mana tak coplok begitu cek sawangane kokmu cek percaya dos nek aku iki ceramah ngono lha nek aku cemaru gawe terus maru ngono cuwa lho ngene iki mang suwalan gak pantes lah cek kaya-kaya ngono lho ngoten nggih cek ono adune ono antune mosok nang sawah tu cemaru sampean surbanan lha terus maru lu piye sampean niku ngono tandure gawe surban sampe ketisor maru. Masya Allah. Ngene iki aku dibayar, tandur iki dibayar 10.000. Lah kon kok gak kaya ngoyo. Ya iki 10.000 sak ngoyone. Kiai ku ana sing sah, ana sing khos, ana sing amanah utawa ammah. Ammah iku termasuk wong kang arif. Apa wong kang arif iku? Wong makrifat. Lah wong kang makrifat iku biasane membutuhkan rahmatan lil alamin, membutuhkan selalu membutuhkan rahmatullah. Lho kiai lho rek butuhno rahmatullah. Kulo kali sampean sing duduk kiai, mosok sampean gak butuh ame rahmat Gusti Allah. Lho. Orang yang arif memandang sesuatu yang terjadi seperti wabah corona ini adalah genggamannya Allah. Iki ngunu ada di dalam genggamannya Allah. Oh gak sing jenengi virus. Wong sing khos, wong sing kiai, wabah corona iki ya sing sebut taun. Nah ini jenisnya jeneng ngunu saiki ngunu ae corona. Nek pian taun cara PT iku wong mari mbleper mari ono roto nyeluntuk jarine kena apa aratan jare lha iki aratane gak aratan PT iki manungso iki yaiku mang sing metakil sing iku mang wis tuwek kok jek karaoke ya ana jeneng MK wis corona lho nang ndi sing buka saiki iku buka separuh nang di PI dadi wabah corona. Kalau balik malih, niki ngoten nek munggo kiai sing ma'rifat iki ngunu mung sebudane pangeran dijajal sampai sapiro. Nek iki ngko disebul ame pangeran, ya Gusti Allah gak ngomong cepul pun ngene gak rek. Iki falsafah. Iki nek wis mengalir nggone Indonesia mbunuk ndi ngono iku mang. Sapa sing terjangkit sing apa sing iku mang nggone ngono iku mang. Ngono mak Gusti Allah ngelingno. Kon tak elingno kon nek positif. Kon nek kon iku mencik gak gelem ngaji, gak gelem iman, cik gak gelem percaya ambek aku, ya kon tak lunasi ae. Kon cek gak bebek ingon. Ngono lho. Mangane to sing tuwek-tuwek, sing rambuté putih lho. Sing untune pokak-pokak iki. Iki ngono sing diampiri corona riyin. Mangane ojo kaget, ojo gumeter. Nek sampean tetep ngaji. Ngaji gak nang kene tok.
nang diai sampe tetep iman, iman, iman wal aman. Cok sampe pedot, cok sampe copok iman sampean. Insya Allah masih corona iku mang lewat, sampe niki mang malah didampingi menjadi kekasih sampean. Nek penyakit iku mang wis dadi kekasih sampean, mosok kekasih langsung is membunuh panjenengan. Duh, paham tak? Dari ini Sayyidina Ali, kue nek kebal bacok al jadid, kau nek kebal bacok sayangi dan welas asihi, kon kudu nresnani sing jeneng al jadid, opo iku wesi sing tajam, monggo kue iso dadi kebal. Nek corona kok wedeni, kon mane pasikis pikiran semu, awam menjadi guncangan jiwa. Stadium siji sitadum lurus dan teluh awak muntir-muntir malah rentan untuk dijangkiti jangkiran corona iku mang. Nek sampe niku mang bersih keras bahwasanya aku sehat, aku kuat, aku wong iman, mati urip apa jane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ka ora daya ka ora kuat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sampe menjadikan mergo corona iso menjadi kekasih panjenengan dadi kuat. Pirang-pirang wong sing jarene positif iku ngono lho ya waras lho sampeyan kok ya wedi-wedi lho lene sampean iku terus wedi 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 sing diwedine ora ana liya aja wedi karo sapa-sapa wedi karo sing gawe sapa-sapa. Ngerti ya, Gusti Allah iku Maha Pirsa, Maha Kuwasa sing ndadekno sesuatu dan menjadikan takdir iki namung Gusti Allah tutup manusa lan tutup penyakit sing iku mang. Ngoten nggih. Pun mugi-mugi kula kalih panjenengan tetap selalu diparingi iman. Nek kula kali panjenengan iki nek membutuhkan kelestarian hidup seperti kula niki kepengin urip ya wis kudu mangan ya kudu ngombe, tapi sejatine sing ngekeki ngombe sing sampean ngarani wareg sing sampean urip iku ngono kudu ngombe, tapi ini iku ngono Gusti Allah. Moko rasakno dhewe bahwa setiap nafas kita ini adalah butuh Allah tahakkuhu bihi. Panas saat koyok ngeten iki moro-moro kok napase umare ngono masuk angin ngono terus baru nu mate ngono iku ngono iku napase terus mandek ngeten apa mboten ngoten niku mati dadak jare ngoten niku. Sejatine hakikate manungsa iki yaiku yo ngletak iku pas ngletak iku yaiku sejatine iku. Sebabnya apa? Nek pas sampean obah kaya ngeten iki ya diobahno Gusti Allah. Sejatine ya pas mati iku niku menungso ora iso obah. Sejatine sedaya niku sing ngobani Gusti Allah. Sedaya sing niku wong urip pakene Gusti Allah sing gawe lara ya Gusti Allah. Monggo ayo dipindipi marang Allah nyuwun perlindungan dening Gusti Allah. Yo saiki ya urip piro sih? Sudah tahu nih gue belum tentu ini gak menyampe emben oh cari kita nih mati barang begitu awak yo cik lengkap cik utuh yo kak terluka yo kak kepreset yo kak moro-moro kayak setruk. Masya Allah ku ganjarannya pangeran, ganjarannya pangeran duduh no nih KPG opain gini digerak no pangeran lamu no tangannya utuh lamu no iku mang sikile yo utuh maru dikai kimpes cilik alias setruk cangkemi biar nak ngomong belaruan biar nak meso jancok unu perfase barang saiki nak setruk meso tak iku biar niku uripe pas waras sih kemelinti ngoten niku ojo ngguyu tenanan niki selama Muhammadin ojo kemelinti dadi wong cah. Nah, kami kami ini zaman kena azab Gusti Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillah min dalik.
Lah sampe kene adabe Gusti Allah nang gone jaba ae nang gone maksude jaba iku iki lho alam iki lho. Kula kali sampe niku ngipi. Petuk ngeten iki ngipi ampe so. Ngipi apa ngaji? Ngipi apa kelan wek bojo? Ngipi apa? Ngipi bojone loro, ngipi trekake akeh. Oh. Sampeyan baru sadar bahwasane malaikat Israil membangunkan sampeyan nak gone alam kubur lho. Aku makno kok kene iki jenen. Aku ingin lah perajaan di bojo. Wes gak iso balik-balik sampean. Ijenan sampean nang ngene kuwi. Sampeyan kedunyan mlaku medit ngono sampean iku. Wong ngaji gak turunan ngono. Goblok. Selawat drama khamatin. Boten, boten. Kula niki ikhlas kok. Terus saya kasih Nabi niku terus kanjeng Nabi sing pertama wau wis kula elingaken wis akeh fitnah-fitnah kiai memfitnah kiai sasapane wong sing memfitnah mengkafirkan jarane kanjeng Nabi mengkafirkan kancane dari kanjeng Nabi wong loro iku salah siji ini mesti ana sing kafir. Sasapane wong sing iku memfitnah. Memfitnah. Lah iku mang terus wong loro niku mang salah siji ne mesti ana sing kafir. Lah iki mang ana sing wong gak kafir kok difitnah kafir, mongko sing fitnah lebih kafir daripada sing dikafir-kafirkan tadi itu. Sallu ala Muhammad.